maning jajalan sertaning bawane iblis lan Petruk. Petruk kantong bala. Ponokalan Petruk. Sinuwun Mandura. Ya, aku bendaramu Mandura, Prabu Baladewa. Kok le ngendikan kali kula sajae sura banget. Sajae iki nedahaken menawi boten karenan penggalipun, mesti wae aku ora karenan atiku. Merga ucapmu sing ngawu gawar ngawur kowe ngucap yen to Ratu Ndarawati kuwi suwijining panjalmaning mungsuh sing bakal lembut pustaka Jawa Sing Asiman Limasada. Iya apa ora? Oh, duka to. Lho kaya ngene iki anggapmu kuwi bal-balan ngono piye? Iki nesu tak kandhani. Oh, Gong. Ana wong nesu e. Tonyo wae. Lho. Tonyo piye ora? Sapa ta? Sinuwun Prabu Baladewa. Nah, wis ket sore mau gawe masalah karo aku. Piye, kowe wani wangsulan ora, Tru? Ora wani wangsulan mundur. Tak tandangane rumangsane kaya lanang-lanang dhewe. Anak Semar kok men digetakke melincur. Wangsulan, Tru, wangsulan ora dadi masalah. Aku sing nandangi. Wani wae kowe. Lho, ora. Lho kok muni ora. Nek kepepet ya embuh kok. Wong ki nek kepepet ki saka wedi dadi wani kok wangsulan gawe tak nungokke kaya ngapa ucape Baladewa kuwi. Anggriye. Sabar sinuwun. Panjenengan menika Narendra, panjenengan nek nesu kali kula mangke ndak malah ora kajen disin-isin karo para kawula. Nuwun sewu, kula mboten sowan Sinuwun Prabu Baladewa ning kula sowan Prabu Darmakusuma. Kula matur menapa wontenipun. Ning kowe jujur karo aku, kowe ngarani Hyai Prabu Ndarawati panjalmaning mungsuh ya. Kowe ngarani Hyai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh nek bakal lembut pustaka Jamus Limasada lan gawe sengsaraning para Pandhawa. Dasar kula merga bener. Mergi Ndarawati menika titi sing Sanghyang Banar Wisnu sing ngayomi kok ketaman pegeblok niku perlu dipertanyakan niku nek kula. Dasar kula bener kok. Dadi nuwun sewu nek kula ngarani Sinuwun Prabu Ndarawati kok dadak mbutuhke pustaka Jamus Limasada menika nek cara kula wong golek-golek. Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ora kurang ampuh. Senjata cakra ora kurang ampuh. Lho. Kaca pesan ora kurang ampuh. Panah Kesawa ora kurang ampuh. Kok dadak kedayangan tekan negara Ngamarta nyilih pustaka Jamus Limasada niku jane anggo ngopo? Niku perlu dipertanyakan. Tur kula sowan teng negara Ngamarta mboten sowan Sinuwun Prabu Baladewa. Sing dadi Kresna sapa kula tak takon. Bengi niki sing dapuane Kresna sapa? Lho, Hyai Prabu Ndarawati. Lah kene panjenengan prisa. Sing tak lokke penjahat kowe meneng wae kok sampean dudu wong ngono-ngono kok geger ki ngopo? Mergo aku kakangne, aku adine. Lho, sabar kok, sabar. Sabar kok, sabar. Wes, iki wis gagar-gagar iki, Tru. Wis ra iso dindakke tenan iki. Baladewa iki kaya arep gleleng-gleleng dhewe. Minggir tak wangsulane. Sabar kok, sik to, sabar. Ora iso iki wis gatel tanganku. Pengen nyiduk sego. Tak kira nek arep nesu e. Ora, nesu ya ngapa? Men gayeng e. Petro, nun. Kowe bali yo. Lho, bali pripun? Kowe bali yo. Nek kula bali kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe gedibal 17 wong elek nyolok mripat, bapakmu ki mengkere. Arep bangun kayangan ki bapakmu ki cebol gayo lintang wutong ngitung lintang cecak. Muntal cagak jange kelakone jebak wurunge. Ora bakal kelakon. Wong kene arep bangun kayangan ki anggep apa? Oh iki dadi masalah lho sini. Iki dadi masalah lho nih. Nek kula mangece wong kere ora masalah, pancen wetune iku wong ora duwe tenan. Nek nyangkut bapak niki dadi perkara. Niki dadi perkara. Nuwun sewu, kula kepeksa ora basa karo sampean. Tak basanono ora ana gunane wong sampean ya ora ndek tata krama karo wong tuwa kaya kula. Arep kula niki mung derajate ponokawan ning kudune sampean mikir tuwa Petruk mane Baladewa. Wajibe taruna karo werda niku ngenggonana tata krama. Ning sampean wis ora nganggo tata krama babar blas. Mula nggo apa Petruk basa karo kowe? Ata Gong, ha ngono, wis ngono. Bet piye? Samplok ngono wae. Kowe mungsuh Baladewa kok nek adine nesu asik kepe. Rasa kuwate. Adine Baladewa. Dara apa? Ngawur. Udu. Lah sapa? Ngarepku iki kok. Tak kira nek Bendara Werkudara.
Sampeyan kok nek bapak kula wong kene Gedhi Bal 17 wong elek nyolok mripat niku janjane dasar sampeyan li nonton sing pundi. Nek ditonton Semar niku pancen derajating tata lair niku pancen derajating aceplik. Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Nek Semar niku gelem urip teng kayangan nika kakangne Bathara Gulu, pewisike Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika uripe teng kayangan disubya-subya para dewa. Sampeyan niku upama minggu paling upama plesir ming nang puncak pol-pole nggih ta. Petruk niku nek minggu nek plesir nang kayangan. Lho. Aku ki nek nyeluk Bathara Guru ki Om. Ayo bener. Heeh, Lek. Ayo. Lek Guru. Kok dadi sampean ngece karo bapak lho. Kebangetan sampean. Sampeyan ora iso nonton karo bapak niku janjane sapa? Terus saniki sampeyan kula takoni, Baladewa niku sapa? Kowe iki sapa, Mas? Sampeyan niku sapa? Kok sampeyan iso ngunekke Semar wong ora duwe wong Gedhi Bal 17, Semar ki wong desa. Sampeyan biyen uripe jaman isih nom-noman teng pundi? Neng Widara Kandang dimomong karo Demang Sagopa Nyai Sagopi. Merga wedi pengamuk ing Kangsa dititipke Prabu Basudewa ning Widara Kandang. Nek sampeyan ora diayomi karo Demang Sagopa, sampeyan pun mati teng tangane Kangsa ora dadi Prabu Baladewa, Prabu mayit. Ha iya. Iki tenang. Lah kok sampeyan saniki bareng dadi ratu, waduh karo sapa-sapa suwiyah-wiyah. Bareng sampeyan saniki dadi Nalendra karo sapa-sapa suwiyah-wiyah, bareng sampeyan saniki dadi Prabu Baladewa karo wong sing kaya kula ngenten iki terus truk. Ora manut karo wak pateni. Waduh, duh kok ya oleh semangkian banget to, Den. Ora rumangsa mbiyen jaman kampanye ya, Tru. Heeh. Bagong kowe tim suksesku, sesuk aku dadi kene tak aspal, kene tak kei cakro, sprene ya entut. Ha iya. Entut ora kelakon ngono kok. Pahit. Kuat pahit cengelmu kuwi. Pancen cengel kula pahit. Ajeng dilat napa, Gus? Bagong karo Nyuwun Prabu wis ben wis kebacut arep gelut kok dadak diajeni. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, iya. Pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho mboten ajeng wani karo sampeyan. Di menapak-menapak menawa niku nggone papan kula menika andhap kula menika nggone ngisor. Ning nuwun sewu nek Petruk menika ditantang kowe wani karo aku. Lah Petruk niku menungsa. Petruk niku dudu kewan kedulungan rasa pangrasa. Nek kula ditantang kowe wani karo aku. Mangselehke keprabon sampeyan derajat sampeyan mung padha kali kula teng arepe sing gawe urip antaraning Baladewa karo Petruk. Ning nek kula wantun karo sampeyan sing nganggur busana keprabon kula kuwalat merga kula derajate kawula wani karo ratu niku kuwalat. Ning nek sampeyan nantang karo Petruk, sampeyan kepengin wangsulane Petruk, Petruk kowe nantang karo Baladewa. Lho nek sampeyan kepengin nantang Petruk, piye kok? Lho, lu jual gue beli. Ngono wae ora masalah, Truk. Wis ngono wae ya. Kriwikan dadi grojokan tanggung. Wis pokoke geger nang kene, geger nang kene. Sisan gawe diteter Baladewa ki mung ngomongane apa tekan lahir batin le ampuh. Ana lho sing wong mung getak-getak tok ning jane jiri, Truk. Oh iya. Oke. Ngono ora kuwi wani. Ya wis tak ning ngono wae aku tak bali ngono oke, Truk. Nek sampeyan nantang karo Petruk, nanti papane wong Bantayuda. Lho piye? Wani karo Baladewa sing tawedeni apamu. Ora mikire gredhen mengko iki mergane matiku. Metu njaba, Mas. Metu njaba dikira-kira wedi nawon. Presana